Nggih, semoga Bapak Lurah kalian Bapak Kasun. Yuk. Nyenang karo ngilo larane nglara ora kaya wong kang nandang uyuh mangan radoyan rajana dolan ning omah pikon wong kudu weruh wateng ati duku sumo ayu apa ora tranyo sawangan iki awakku sing guru apa modal duduku sumo ora krasa apa pancen tega saya turut tamasya berkeliling-keliling kota mamalu jano areng sada kangenan dan uyo yo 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 saya turut tamasya berkeliling-keliling kota monggo Bapak Lurah coba pertanyaan aman nglara ora kaya wakang nandang uyuh berkeliling-keliling kota mangan radoyan rajana dolan ning omah bingung mong kudu duku sumayu apa rasanya sawangan iki awakku sing guru sapa modal
Perspektif VIP Multimedia Niken Salindri Family John Jaya matur nuwun. Kiaman ya gini ya. Aduh maju-maju. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Rino wengi atiku rasane peteng. Tansah kelingan kepingin nyawang sedela wae wis emoh tenan.
ini karo Mbak Niken. Aku iki sopo ket? Bu, babu, babu. Yo.